sulaman beruke cengkir gading kir-ukiran. Aku gak pengen nunggang jaran ya. Nini ingkang katemban mususi. Piye? Kenapa? Panjenengan napa sakjane penyan mususi menika wonten lepen kala wau napa ngertos bapak kalian beruk kenter wonten lepen menika Nini? Aku ora weruh. Ora weruh. Jan wonten mertos saestu wae etok-etok ora ngerti. Anane ning popokku gelem po. Wis reget karo berokku lho. Mboten menika kagunganipun simbok kalan Mbak Yu kula kok bapakipun ajeng brokipun niku anu napa cengkir gading kurukiran ngoten menika. Lha aku wis lewer ora gadeng. Piye gelem ora? Dados Nini mboten mangertosi. Ora ngerti. Nah, coba gagasan kabeh ora ana sing ngerti terus neng ndi popok karo beruke. Mbak Yu aku njuk ngapura. Ora ana ngapura. Pratama sang ibu. Kaya ngono lho. Iki sing jenenge maling kudu dikututi. Ojo nang ngene kok Bang dadi maling iki. Malinge iki lho. Anu mbok-mbok Pak iki malinge mau tolong diajar. Kowe maling to? Diajar ayo. Ayo jarane melu ngajar. Jangan lho nah. Es ora bawang putih-putihan. Ora bawang putih-putihan. Lah ngapa? Saiki sing dadi bawang putih aku bawang merah. Bawang putih kowe. Kowe bawang putih genti kok sok cantik. Pak aku lho selama ini kon teraniaya. Aku lho biak penderita. Lah piye? Kabeh wong lho aku seolah aku bosok. Rupaku elek aku dadi rekoso terus. Neng kowe paling paling seneng ditumpaki jaranmu seneng to? Kok aku nyaman mau. Wong edan. Solikin ayo doyan ya. Iki ya. Aku dadi Kowe dadi bawang putih Diwalek geni. iki ceritane. Oh. Ya, diwalek. Iki mbokne, iki bawang merah. Bawang merah, kuwi bawang putih. Aku yuyu kakang. ora beda cerita. Iki ana yuyu kangkang kok mak yuyu kangkang mandi lumut kuwi. Ya, praptane bawang putih. Kok Mbak Yu mungkin tau ora teko-teko ta? Lah ya Mbak Yu kaya. Yalah. Bawang putih kok enak kowe saka ngendi tondo? Mbak. Iki kok ya kita antene. Aku Anu mau kok suwe banget. cepake jangane nih. Cepake segone karo wedange mau digoreng iki mesake bawang putih saka kali iki lho. Aku bawang merah anakmu lho, Mbak. Iya iki saka kali mesake ngelak-ngelih ket mau urung teko. Lagi wae teko saiki kowe cepake kono lho. Cepak mah. Aku bawang merah anakmu. Iya kowe anakku ning iki mesake bawang putih lagi saka kali. Kuwi menus bawang putih. Iki ra yo mesake. Geseken. Geseken. Iki Mbak, kok aku digecek karo bawang merah ki piye, Cak? tenangno pikirmu iki. Ora, tak tekon. Kowe kok mulih ngambek saya niki komplit ora? Anu sing kumban sing tok anu. Ora kowe rasa anu komplit apa ora kok tuku meneh ra apa-apa. Iki sing iki wae anu iki gawe wedan. Dadi bawang putih teraniaya. Bawang merah ora dibela. Mbak. Aku kesel ngombai ngantek apa-apaku medhak lho. Iki kene kono wae kon ngombai kae lho. Aja aja. Kuwi iki konon-konon juga wedang konon ora gelem gajul ora apa-apa. Wes ora bawang merah bawang putih ra sudi aku. Dadi apa-apa aku dadi korban terus kok. Wes ora toprak-toprakan. Ya sing-sing ae. Wis, apike anu wae. Lah piye to? Ya dadi jaran. Gah, Ya, gah aku ndak ditumpaki wong loro kuwi. Ya, Kok aku lagune lewong ya bareng-bareng ya Mas Kesman, Bu Prastiwi, Mas Solikin. Wes Wes. Lewong, kok tak bang kok bayaran iki khusus sutradara iki yo. Lewong rame-rame yo. Prastiwi. Bas. Ayo dadi jaran meneh. Dadi jaran meneh. Joget.